Wong nglakoni taat, nglakoni ibadah, mboten enten rumangsa elek, rumangsa getun. Sing akeh rumangsa mulya, rumangsa apik timbang wong liya. Aku lho angger dina Senin Kemis mesti poso, ora kaya kae mongan mangan. Nek aku kan saben dina Senin mesti aku nyenen, saben dina Kemis aku mesti ana wong nglakoni ibadah, nglakoni taat, rumangsa mulya, rumangsa apik, ilang ibadahe, entek ganjarane, nol. Sementara wong nglakoni maksiat, nglakoni dosa, rumangsa elek, rumangsa getun terus tobat, ilang maksiate, entek dosane, nol. Akhirnya skore kosong. Lek wis ngene iki sing rugi sapa? Ya sing ora bathi. Maksud kula sampeyan ngaji ngeten iki aja nganti rumangsa luwih apik timbangane wong sing saiki ora ngaji. Sebab setan niku nek nggodha menungsa dikongkon elek kok ora hasil, setane gagal, menungsane ora gelem elek, ngono ku juruse setan. Menungsane dikongkon nglakoni ibadah, ning dikongkon rumangsa apik, dikongkon rumangsa mulya. Kaya niki wau, sampean tesik ten griya niku wis diserang karo setan. Ora usah ngaji apa-apa, ngrungokne wong ngoceh. Ora usah budal ngaji opo, budal ngaji. Penak turu lho bengi-bengi adem-adem ngopo ngaji. Paling nokono ya mengkon doprok ora dikeki apa-apa karo panitia. Ngopo ngaji barang. Ternyata setan gagal sampean panggah budal ngaji. Ngono ku setan gak kok terus menyerah kalah mboten. Juruse setan, yo mangkato. Wis budal kok terus sampean dingongkon rumangsa apik. Pancene sampean ki wong apik, ora kaya tanggane sampean ku lho yaene wis kelon. Nek sampean ki jan wong apik tenan, mbok nganti bengi-bengi barang jeh gelem ngaji. Paham? Nah, mulane ki enten makalah tolong jenengan tirokke. Sing purun nirokke tak dongake panjang umur. Akeh rezekine. Akeh amal soleh. Akeh sedulure, akeh ibadahe, akeh ganjarane, akeh utange. Aku mek mancing sampean ki merem apa melek. Lah ya mangkane tirokke, awas sing ora melu nirokke titenono. Sesuk kapan ngising sikile ketekuk. Tirokke. Lah niki bahasa Arab sing mboten saged pokoke etok-etok mangap-mangap ngoten mawon. Banter nggih. Anta ila afwihi idza ata'tahu ahwaju minka ila afwihi idza asaitahu. Makasih. Pokoknya artinya ngene, sampeyan ki nek nuju nglakoni taat, nuju nglakoni ibadah, kuwi luwih mbutuhke pangapurane Allah, kawelasane Allah dibanding nalika sampeyan nglakoni maksiat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten ibu-ibu, ana wong nglakoni taat, nglakoni ibadah ning wonge rumangsa mulya, rumangsa apik, niku Gusti Allah mboten kersa mirsani. Padahal Gusti Allah tesih kersa mirsani wong kafir. Wong nakal-nakal niku tesih dipirsani Allah, masih diperhatikan Allah, dinti-inti tobaté, dinteni apike. Tapi kalau orang ngelakoni taat, ngelakoni ibadah kok rumangsa mulya, rumangsa apik, Allah tidak menggatekkan, tidak mengereken. Padahal wong kafir niku lho sik digatekke karo Allah.
suarane wong kafir niku sik dipirengke kalih Allah, curhatane wong kafir iku sik digatekke lho karo Gusti Allah. Innallaha yanzuru ilal kafir wala yanzuru ilal muzyi. Allah masih mau memperhatikan orang kafir, tapi Allah nggak mau memperhatikan orang yang merasa dirinya baik, orang yang merasa dirinya mulia. Jenengan kemutan Nabi niku lah api-apike menungso, nggih napa nggih? Tingkatane menungso sing paling dhuwur derajate niku Nabi. Nabi Ayub niku nate walimaan nyembelih unta 23. Wong kene ana selametan nyembelih sapi 23. Tewele dirisi cilik-cilik, tipis-tipis ngono. Ambek tempe bosok kuwi. Ya ora kok ngece. Biasane lemu selametan yo ngono kuwi. Telure sik disigar. Jan nemen kok sampean iki. Alasane lho kersane mandum ngono. Kuwi alasane wong pelit ya ngono kuwi. Jan nemen-nemen. Nabi Ayub ki lek selametan nyembelih unta 23. Wong kene pitik siji ngono diceceni cilik-cilik. Saya disuwiri sean. Astagfirullahaladzim. Pon. Akhirnya niki tangga-tanggane diundangi kabeh pesta. Selametan nyembelih unta 23. Lah ngoten niku lho wonten tanggane Nabi Ayub ki wong Yahudi, wong kafir. Kelalen mboten diundang. Akhirnya ngrundel. Lah iya jarene Nabi selametan nyembelih unta sak pirang-pirang, kene tanggane ora digawe sak pringkil-pringkila mung digawe beluke tok. Nabi apa? Ngrundele wong Yahudi iki digatekke karo Gusti Allah. Akhire Nabi Ayub niku diuji sakit suwene 23 tahun. Mergo sing disembelih unta 23 gara-gara wong Yahudi ngrundel niku lho. Nabi Ayub niku diuji, diparingi sakit lawase 23 tahun. Hati-hati Bu, sampean selametan nyembelih pitik pitu, ana tangga sampean mergo sampean geting, biyen pas kono duwe gawe sampean nyumbang, bareng sampean duwe gawe kono ora nyumbang. Terus ora sampean nundang titeni gering 7 tahun. Soale sampean nyembelih pitik pitu. Bu, ya Allah, dadi ngrundele tiyang kafir niku sik digatekke karo Gusti Allah. Tapi ana wong mukmin kok rumangsa apik, Gusti Allah ora geduga. Allah nggak mau memperhatikan. Ki sing ndoprok-ndoprok nang ngisor kae kok rumangsa ya Allah, pehne kene iki wong ra duwe kok. Ming trimo digletak-gletakke nang ngisor ndoprok-ndoprok lungguh grogalan. Lah sing wong sugih-sugih tokoh-tokoh kok diunggahke panggung. Hati-hati lho iki. Lha iki bunyai wakil bupati rawuh to iki. Astagfirullahaladzim. Pangling kula bunyai. Salahe meneng ae ket mau kok. Wong aku munggah ya ora disapa, ora apa. Telat. Gayane kaya ora kenal. Ngapunten bunyai, kula mboten ketingal. Padahal ya lemune ngono lho padahal ya. Estu pangapunten, tak pikir iki mong ya anggota dewan. Tak pikir njajari Pak Camat. Mboten ngertos aku nek wakil bupatine rawuh. Ngapunten bunyai. Janji apa ngundang tekan saiki ya ora ngundang-undang. Dipikir kene iki ra eling ngono apa piye? Ya ngene iki nek kene ngerundel iso tenan kena penyakit tenan kok. Lha iki ana wong Yahudi siji ora diundangi ngerundel. Oh kuwi Yahudi kuwi. Masya Allah. Le, kuwi lak meng grundel ngene to. Lah iya. Pangapunten bunyai, kula mboten pirsa, mboten ngertos lek bunyaine rawuh.
Ket mau pokoknya, tapi aku wis nyebut kok pejabat dari Pemkab Semarang, aku kan wis nyebut. Cuma ya orang ngerti lek nang wakil bupati. Alah rapopo wakil kok. Lek kan wakil bupati itu berarti bukan bupati. Padha karo wakil tuan rumah, berarti kan bukan tuan rumah. Wakil mempelai pria, ya berarti bukan mempelai pria wong wakil. Ngono lho. Wakil bupati berarti bukan bupati. Wakil rakyat berarti bukan rakyat. Ya karena bukan rakyat, maka yang nggak bisa merasakan penderitaan rakyat. Ketara sing keploki wong menderita kabeh. Nesu ya bene. Wong nyatane yo ngono tenan kok. Gara-gara wakil kuwi lho. Maneh ya. Nabi Ibrahim niku nate mbedak-bedake tamu langsung ditegur karo Gusti Allah. Bedak-bedake pripun? Nek tamune iki tokoh. Aku ki nyeritake Nabi Ibrahim. Ya, asli nek tamune tokoh iki dilungguhke nggon sing VIP. Karpete rupane ijo kaya rumput. Entuk jajan kotaan. Diaturi ngombe botolan. Kuwi nek tamune tokoh. Dilungguhno kursi empuk rupane coklat. Lah nek tamune orang kismin ki sangisore miskin. Wis pokoke diklemprak-klemprakno ngono ae. Gek panitiane iki kapan tamune tokoh, monggo. Lah nek wong ra duwe kae kono golek nggon dhewe kono ngono. Nggih, kula niki nyeritake Nabi Ibrahim. Ya paling kuwi sing ditiru panitia kene iki ya kuwi. Ki langsung ditegur karo Gusti Allah lewat malaikat Jibril. Jibril dalem kandhanono kae Ibrahim kae. Karepe piye kae kok kathik mbedak-bedake padha-padha kawulaku kae. Ngopo kok kathik nganggo dibedak-bedake? Ora ngono carane. Kaya dhisik kae. Nabi Ibrahim gawe waliman sing entuk nderek dahar niku khusus sing nyembah Gusti Allah. Sing ora nyembah Gusti Allah kon balik. Kowe nyembah Gusti Allah apa ora? Nggih, mlebu mangan. Ki nyembah sapa? Gusti Allah, mlebu mangan. Nyembah Gusti Allah apa ora? Ora, balik, ra oleh melok mangan. Langsung ditegur Allah. Ibrahim, kowe nyembah aku ora nyembah aku kae kawulaku kae. Aku iki puluhan tahun ora diakoni dadi pangerane, tapi wong mau sik tak kei mangan, tak kei ngombe, tak kei ambekan, tak cukupi sembarang karine. Lha kowe iki ngekeki mangan arang-arang syarate rena-rena. Ora usah ngono. Kono nyembah aku ora nyembah aku, kek ana mangan kabeh. Langsung Nabi Ibrahim nggih pengumuman. Ora nyembah Gusti Allah ya wis, balik mangan. Balik kabeh. Jarene wong-wong, lah mau jare peraturane khusus sing nyembah Gusti Allah sing entuk mangan. Wis ora apa-apa, aku ora oleh nggih aturan ngono karo Gusti Allah. Ora nyembah Gusti Allah ya wis kon ngekeki mangan. Kuwi jare wong-wong kuwi, "He, tibake kok apian pangeranmu. Ya wis aku tak melu nyembah pangeranmu, malah dadi wong iman." Ngono lho, mulane ngene iki ora usah nganggo dibedak-bedake. Lih. Iki wong sing teraniaya iki engko nek nganti grundel. Iki sing lungguhno panggonge cilaka kabeh. Kecuali sing wonge saiki ngadeg aman. Hati-hati lho karo wong cilik sing grundel kuwi. Bu. Ngapunten kok tak critani neh apik ngono kok. Tenang pokoke tenang. Iki tambah dalu tambah hot pokoke. Zaman Nabi Musa niku nate enten tiyang ndonga, ya Rabbi, duh Gusti Allah pangeran kula. Lah iki sing ndonga ki wonge nakal, tukang maksiat. Wis pokoke moli-moi khatam bola-bali wis. Ngono ku ndonga sepisan, ya Rabbi
Duh Gusti Allah pangeran kula, ki Allah lenggatek ki nganti ping 3 kok. Labbaik, labbaik, labbaik. Ana apa? Ana apa? Ana apa kok nyeluk aku? Jan gatekke tenanan ki Gusti Allah. Padahal ki wonge nakal, ahli maksiat. Terus ana wong ahli taat, ahli ibadah. Ndonga, ya Rabbi, nangis-nangis guguk-guguk. Kuwi Allah iki lek jawab ming sepisan karo modele aras-arasen ngono Gusti Allah ki. Labbaik. Apa? Lah Nabi Musa lak protes toh. Ya Allah niki pripun toh? Niki tiang ahli ibadah lho, tiang saya lho niki. Lah nimbali jenengan donga nyuwun ten jenengan nganti guguk-guguk nangis-nangis, jenengan le mangsuli kok aras-arasen ming sepisan. Apa? Lah sijine kae wong nakal tukang maksiat ming ya Rabbi jenengan le gatekke labbaik labbaik labbaik. Ana apa? Ana apa? Ana apa? Niki pripun to kok walik-walik? Jare Gusti Allah pripun? Musa. Kae wong sing jaremu wonge ahli taat, ahli ibadah kae nalika ndonga nang aku kae wonge ngandalke ngamale, wonge ngandalke ibadahe, wonge rumangsa apik, rumangsa mulya. Pancen wonge kuwi angger bengi tahajud, angger awan ya poso, wonge kuwi ya ahli zikir, ning wonge GR. Aku ki parek karo Gusti Allah, mesti aku dituruti karo Gusti Allah. Mula aku ora gatekke, aku ora seneng lek ana wong rumangsa apik, ana wong rumangsa mulya. Ora seneng aku. Lagi dadi kepala kantor Kementerian Agama kabupaten ae. Merasa mulia. Nek salaman nek tangane ora dicium ora gelem. Ngono aku ora seneng. Pengen naib-naib kepala KU aku dicium tangan kabeh ngono. Umpamane ibu niki umpamane, kapan iso nggarap makhluk iki nek ra wayah ngene iki? Nek apa wong iki boloku? Gusti Allah ora seneng, aku ora seneng aku lek nek wong model ngono kuwi. Ora seneng. Lagi kepala kantor Kemenak kabupaten nek kok. Rumangsa mulya. Map njaluk digawake, sepatu njaluk ditatake. Aku ngono ku ora seneng. Wis biasa kaya mbiyen kae lho, sik rong dadi apa-apa. Nggih. Asli wi ngono. Penak mbiyen kae lho, sik dadi pimpinan muslimat kae iso rutin ngulang ngaji nang gone anggota muslimat. Saiki dadi wakil bupati malah ra tau ngulang ngaji. Ngono kuwi. Sibuk pemerintahan. Nah, ibu-ibu muslimat itu langkung remen kok biyen nalika sik tiap rutinan rawuh, tiap rutinan maringi pengajian nggih Bu nggih. Pireng mboten? No, saiki rawuh ya nek wayahe ora ana kegiatan. Lho, estu niki Bu. Lah kae wong eling ngandalke ngibadahe mula aku ora seneng. Kae rumangsa apik, rumangsa mulya. Pancene wonge ya ahli ibadah, ning wonge rumangsa mulya, rumangsa apik. Mula aku ora seneng. Lah sijine kae ahli maksiat, ahli dosa kae, begitu nyeluk aku ya Rabbi, aku lek gatekke nganti ping 3. Ana apa? Ana apa? Ana apa? Soale ndekne ora ana sing diandalne. Ibadah apa sing arep diandalne? Tahajude kosong, posone kosong, wiridane kosong. Dia benar-benar hanya mengharap perhatianku. Dia benar-benar hanya mengharap kasih sayangku. Mulane tak gatekke wong dekne ora ngandalke ngamale. Pancene kan ra duwe ngamal. Paham ora iki? Paham nggih? Nah, mulane ki enten Ibu bapak ingkang dipun mulyakaken enten makalah meneh sampean tirokke sing nirokne iki muga-muga utange lunas. Akeh utange. Ya wis, tirokne maksiatun. Masya Allah. Nek mboten saged bahasa Arab mangap-mangap, Mbah. Ngene lho, Mbah. Oh nek disoting ben pantes kae. Maksiatun aurasat dzullan wangkisaron khairun min ta'atin aurasat izzan
wastikbara. Dah, makasih sayang. Siapa ngomong kentir-kentir mau? Astagfirullah, aku tuh kurang baik apa? Kamu tuh tak panggil sayang, malah aku dikentir-kentirin. Padahal aku bener-bener sayang loh sama kamu. Loh, kalau aku nggak sayang sama kamu, ngapain aku malam-malam kesini? Gitu loh. Dan kenapa sih aku udah disiapin kursi kayak gini, aku berdiri terus aku deketin kamu? Emang aku orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Aku tuh pengennya deket terus sama kamu. Loh bener. I love you. Sing tuwek ra usah. Aku ngejak sing enom sing tuwek ndisiki ngene-ngene. Gilane iki. Wes ngene. Perbuatan maksiat yang mengantarkan pelakunya merasa dirinya hina, merasa dirinya jelek, itu jauh lebih baik daripada perbuatan taat yang menyebabkan pelakunya merasa dirinya mulia. Tumindak maksiat sing iso ndadekke pelakune iki rumangsa ina kuwi luwih apik timbang tumindak taat ning ndadekke pelakune rumangsa mulya. Tak jelasno meneh. Ana wong nglakoni dosa ning rumangsa awake elek, rumangsa awake ina, sadar nek awake elek, awake ina, itu jauh lebih baik daripada ana wong nglakoni taat, nglakoni ibadah ning rumangsa awake apik, rumangsa awake mulya. Sek kurang cetha, tak cethake meneh. Ana bajingan wis saking nemene ketambahan tengik. Bajingan tengik rumangsa awake ina, rumangsa elek itu jauh lebih baik daripada kiai rumangsa apik, rumangsa mulya. Wis lho nggih, maling rumangsa awake ina, rumangsa awake bejat, sadar kuwi luwih apik lho timbangane kiai rumangsa awake apik, rumangsa awake mulya. Mangkane aku nek angen-angen iki Bu, saestu kula niku umpama dadi penceramah ki ana pensiunane dan dana pensiunane lumayan, yakin aku milih pensiun. Kepala kantor Kementerian Agama kan ono pensiunane, camat kan ono pensiunane, Kapolsek ya untuk pensiunan. Lah nek penceramah umpama iki umpama Mas, umpama dadi penceramah ki ono dana pensiunane, yakin aku milih pensiun. Napa kenging napa mboten kuat, kadang-kadang kula saestu kula mboten kuat, le nata ati niki le mboten kuat Bu. Mboten kuate pripun? Bayangke saya belum nyampe lokasi wis dikawal wisan, kene atine ra kuat. Abah Anza nggih, kene ati mboten kuat. Begitu saya nyampe lokasi, panitia mbungkuk kabeh ngene kabeh. Kenapa? Ya karena panitia menganggap saya orang mulia dan panitia merasa dirinya lebih hina. Jamaah yang ngono kabeh do bungkuk-bungkuk ndiluk-ndiluk, rumangsa awake asor, rumangsa awake elek, aku dianggap wong mulya. Padahal sikape panitia, sikape jamaah sing do bungkuk-bungkuk kuwi sikape wong salih, sikape wong salihah, sikape kawula-kawula sing dicintai karo Gusti Allah. Sementara misalnya kula kok rumangsa mongkok, rumangsa bangga, aku sampai melakukan ndangak-ndangak ngene. Lah wong-wong rak bungkuk-bungkuk to, aku ngene. Aku kuwi kelakuane iblis. Wes Abu Jahal sik kurang dhuwur. Aku lagi teko. Wong-wong do rebutan pengen nyucupi tanganku. Nganti kadang mbahai sepuh kabeh do nyucupi tanganku. Jajal, ya nek dirimu sing nyucupi nyoh, wis nyoh.
Nyoh nek perlu sing kiwa bereng nyoh kono. Kurang sikil tak tokke nyoh nek kurang. Bayangke to Mbah Yai. Kadang dok nyucupi ya Allah ya Karim ki nek ra kuat noto. Ayo nanti begitu saya nyampe lokasi ibu-ibu karo mbak-mbak apa I love you apa ngono sing iso ngutik alhamdulillah ya Allah aku iso ngutik aku iso ndemek ya Allah alhamdulillah ya Allah. Kepala kemenak ya ora enek sing ono ning ngono. Nggih, iki nek atiku ra kuat, aku iki wong hebat aku iki wong top Cobi. Kuwi kan akhlake Abu Jahal kuwi. Lah jamaah iki sing rumangsa ina rumangsa elek, aku dianggap mulya. Padahal belum tentu loh, dalam pandangan Allah belum tentu saya lebih baik daripada panjenengan. Bisa jadi hakikatnya panjenengan lebih jelek. Piye to? Kowe iki ra tau ngingeti drone apa piye ning drone kok kathik ndengek-ndengek ngene. Astagfirullahaladzim. Pokoke sing ndangak ngingeti drone tak dongake tengkengen ra iso balik kowe. Gara-gara itu aku terus dicuekin kok. Nggih. Iki nek kula mboten kuat. Iki le jajal ati lek gak kuat. Dianggep wong mulya tenan padahal asline urung karuan. Ayo lha iki jamaah akhlake apik-apik kuwi akhlake wong salih-salihah. Lah nek aku rumangsa bangga ki akhlake Abu Jahal. Mosok Abu Jahal kok nyeramai wong saleh? Mosok Abu Jahal kok nuturi wong salihah? Sampeyan dituturi Abu Jahal purun apa mboten? Nyoh Mas Bagus ngaji dhewe aku tak mulih. Terusno ceramahe aku tak mulih aku. Kudu ra kuat. Ngono kadang eneng penceramah sik anyar-anyar Masya Allah petiti kemelinti kaya Sohibul Fadilah wa Sa'adah wal Karomah. Ora dihormat ora dimulyake lek nesu-nesu terus diomong-omongke ra karo-karuan ngono kae. Ya Allah lele. Kowe iki bocah sik mambu kencur sik wingi sore sisi urung resik. Kokean tingkah kokean pola. Halo? Astagfirullahaladzim. Asli kula nek cara enek dana pensiunane milih pensiun. Tapi mergo ora enek pensiunane ya tak terus kesik Mas, wong ngene ya renes to Mas. Duka lek benjing enten dana pensiune aku milih pensiun wae. Wis ning omah ngulang santri entuk dana pensiunan ngono. Mboten kuat kadang nata ati. Kae le eling ora sampean zaman Nabi Isa alaihi salam ana wong solih apik wong 17 nggawe perkemahan kene nggone perkemahan kono ki do zikir istighosah mujahadah pokoke do muter tasbih kae wer sulastri wer sumiyati wer sundari wer sumarni wer sugiyarti wer sulika wer supiyah iki ana wong 17 ndamel perkemahan do istighosah mujahadah do zikir kae. Lah tidak berapa lama ada kelompok orang-orang nakal. Wis pokoke iki wong nakal iki wis mendem medok sembarang dilakoni kae. Kae menawa ya do nggo PSK barang ngono. Wis grutuk. Sing wong nakal-nakal niki ngerti ana perkemahan dirungok-rungokke kae uripe kok kaya penak kok kaya genah ngono. Lah iki ketua genge iki terus ngomong ngene, "Bro, mandek bro." Siap Pak Bos. Aku ngrungokke kae kok ana wong nyuwara-nyuwara apa kae kok kepenak kae. Ayo gek do diparani rono. Ya awak dhewe iki seprono seprene kok ming nakal wae uripe. Ayo sekali-kali do merek merono, ayo do moro-merono.
kae ketoke kok genah uripe tentrem kae. Ayo do melu mrono. Siap Pak Bos, laksanakan. Gembruduk mara. Sementara wong 17 sing do zikir, sing do mujahadah, sing do istighosah dicidhiki wong nakal-nakal kuwi risih. Mboten purun. Ngopo iki mara-mara mrene? Lingkungan kalian bukan di sini. Enggak boleh ikut ke sini. Apa kata Allah? Nabi Musa didhawuhi, Musa, kelompoke wong nakal-nakal kae pengen apik kae Musa. Seksenono kae kelompok geng wong sing do nakal-nakal kae pengen apik, pengen melu ngumpul wong apik. Kae dosane tak nolke. Lah wong sing do zikir, sing do istighosah jane wong apik-apik kae, rumangsa awake apik, rumangsa awake luwih mulya, ganjarane tak nolke, mula skore kosong. Sapa sing rugi nek wis ngene iki? Sing ora bati. Maksud kula ngene sayang. Astagfirullahaladzim. Lah aku nyelok sayang kok sing nyauri kok suarane gede. Apa jenenge? Ngene le. Nggih. Kula sampean niki lek wis nglakoni apik, kaya ngeten iki, Bu. Bu. Ya Allah, sampean teruske wae. Teruske ae. Kulinake terus. Kulinake lek nglakoni apik sampai pada titik di mana sampeyan ora rumangsa nek kuwi amal. Tak baleni kudu sing telaten ya ngomongi wong sing kene kan terkenal wong Banyu Biru ki. Wong ayu-ayu. Tapi rodok. Enggak aku kalau ngomong kayak gitu itu ya tadi bahasa akrab. Aku tuh orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Masa gitu aja marah, enggak kan? Biar kamu tuh nggak ngantuk sayang. Ya wes kae apa sing ngelokne aku kae. Ngeten nih. Sampean nek wis iso nglakoni apik kados ngeten iki nggih, kados ngaji, kados misale salat jamaah, kados misale sedekah, terus monggo dilakoni terus dikulinake terus ae. Terus nganti sampean ngraoske bahwa sing sampean lakoni iki dudu amal. Bukan sebuah amal yang patut dan pantas untuk dibanggakan. Paham ora to ngene iki? Dadi kok sampean iso duwe amal ning sampean ora rumangsa nek kuwi amal yang pantes untuk dibanggakan. Biasa mergo wis dadi pakulinan. Wis ngene wae. Iki nek gak dikek contoh ki angel iki. Aku ki nek sedekah ya kudu enek wong sing ngerti. Lah nek ora enek wong sing ngerti rak dianggap aku ki wong pelit engko. Mboten napa-napa sampean gelem sedekah kawitane kudu enek wong sing ngerti. Berarti kan gelem ngamal kudu enek wong sing ngerti. Sek krana wong to sithik-sithik ngomong nggih ngono le. Dadi misalnya ana kotak amal keliling ngono ki ya, arep nyemplungi iki sik tolah-tolah dhisik eneng wong ngerti apa ora ya. Nek ora ana sing ngerti ya cekeli sik wae lah ora ana sing ngerti kok. Engko lek ora ngerti nek aku nyemplungi. Bareng eneng wong ngerti, ah ya wis ana sing ketok plung. Kawitane ngono ya bene ora apa-apa. Teruske lehmu sedekah, angger ana kotak plung, Akhire sampean kok diingeti wong ra diingeti wong padha sedekahe. Paham? Kawitane krana wong ra apa-apa. Aku gelem nyumbang tapi ya kudu diumumke. Arep khutbah Jumat kae diumumke. Ada sumbangan untuk masjid dari Bapak mbok sapa ngono. Semen sebesar seprapat sak. Kawitane ngono ra apa-apa. Engko suwe-suwe sampai pada tingkat sampan sedekah ki diumumke ra diumumke padha wae. Ngono sampai wahing-wahing kuwi lho. Dadi sampeyan nglakoni ngamal kuwi mbah krungu wong, mbah ra krungu wong, mbah ketok wong, mbah ra ketok wong rasane padha wae. Ning ngoten niku butuh belajar, paham? Aku gelem pengajian tapi ya kudu akeh wong sing ngerti. Engko nek wong-wong ra ngerti lak dianggap aku ora tau ngaji. Kawitane sik ana pamer-pamer sithik krana wong ra apa-apa. Terus wae lehmu budal ngaji, sampai akhire sampeanku ngerti wong ra ngerti wong padha wae.
mbok dingerteni wong ra dingerteni wong panggah ngaji. Paham? Aku ki gelem sholat jamaah tapi tanggaku kudu ngerti nek aku nang masjid. Engko lek tanggaku ora ngerti lah ora dianggap aku sregep jamaah, dipikir aku ora tau jamaah. Mulane aku ya gelem nang masjid tapi kudu enek tanggaku sing ngerti. Mulane berangkat nang ngene masjid ini karo toleh kanan, toleh kiri ngono. Kapan enek tanggane sing ngerti mlaku. Kok tolah-toleh ora enek sing ngerti mandek sik. Ora enek sing ngerti kok bareng enek sing ngerti mlaku. Ambek nyekeli sajadah ngono kae. Ora enek wong ngerti kok mandek. Kawitane ngono biyen ra apa-apa. Teruske nang masjid sing sregep, nang masjid sing sregep nganti pada tingkat di mana sampean berangkat jamaah ning masjid kuwi eneng wong ngerti, ra eneng wong ngerti rasane padha wae. Understand? Top iki wis mulai paham ketoke. Allahumma sholli ala Muhammad. Amal sing paling apik niku amal sing sak badane sampean lakoni, sampean ora rumangsa nek kuwi ngamal. Mergo saking kulinane. Understand? Mulane wong sugih ki nek sugih tenanan ora bakal ngece wong ra duwe. Tak baleni. Wong sugih ki nek sugih tenanan dia nggak akan menghina orang miskin. Kenapa? Karena kekayaan bagi dia sesuatu hal yang biasa, nggak patut untuk dibanggakan. Sugih wis suwe biasa. Kekayaan bagi dia bukan sesuatu sehingga nggak patut untuk dibanggakan, maka dia nggak bakal meremehkan orang miskin. Eneng wong ketoke sugih jarene sugih senengane ngremeh-ngremehke wong ra duwe. Jelas ki wong sugih anyaran. Nek gak ngono rapati sugih asline wong semugih. Nek wong sugih tenanan harta bagi dia bukan sesuatu sehingga nggak patut untuk dibanggakan. Wong niku nek alim tenanan, nek pinter tenanan ora bakal mbodhok-mbodhokke wong bodoh. Ora bakal, karena ilmu bagi dia bukan sesuatu yang patut untuk dibanggakan. Bahkan dia ngerasa nggak punya ilmu. Maka ciri utama orang alim itu adalah selalu haus akan ilmu karena dia merasa nggak punya ilmu. Halo? Wanita itu kalau benar-benar cantik, kecantikan bagi dia itu bukan sesuatu yang patut untuk dibanggakan. Makanya wong wedok kene ayu tenanan, ora seneng selfie. Ora seneng posting-posting foto, dipamer-pamerke, dibangga-banggakan. Kenapa? Karena kecantikan bukan sesuatu bagi dia. Ayune wis lawas. Wis ket mbiyen ayu, apanya yang mau dibanggakan? Kecantikan bagi dia bukan sesuatu yang patut untuk dibanggakan. Biasa, mulane ora seneng dipamer-pamerke. Mulane lek enek wong wedok sing jarine rumangsa ayu kae senengane selfie, senengane posting, dinggo status, dinggo story, kuwi mesti ayu imitasi, nek gak ayu anyaran, editan. Loh, padha karo ngeten lho Bu, jenengan ki umpami bendinane wis kulino mangan tahu tempe wis panganan saben dina. Sampeyan dolan nang gone kanca sampeyan disuguhi tahu tempe. Mosok terus sampean foto sampean share nang gone grup. Ya ora, wong tahu tempe wis dadi pakulinan, wis biasa, bukan sesuatu yang patut untuk dibanggakan. Muga-muga paham ngene iki. Sampeyan nak sek kelingan to ceritane kae. Sering diceritakno kalih para kiai, ada seorang perempuan nakal, namanya ya pokoknya perempuan nakal lah, PSK, perempuan suka konoan itu loh. WTS wadah titip senjata. Wong wedok nakal ini loh, diarani pelacur, sumpeli alat mancur gitu. Pulang dari majelis perpelacuran, wis to meneng to. Ini ada seorang pelacur pulang dari majelis perpelacuran. Dia capek melakukan sayek ngono. Kelaparan, kehausan, hampir pingsan di padang Sahara gurun pasir kayak mencari makan, mencari air nggak dapet toh. Dan dia mendapati ada sumur, nggak begitu dalam itu sumur, dan sumur itu ada airnya. Seneng banget, wah ini bisa minum. Satu riwayat menyebutkan terumpahnya dilepas, satu riwayat menyebutkan selendangnya yang dilepas. Oke, selendangnya dilepas, kemudian dicemplungkan ke sumur tadi. Setelah tercelup oleh air basah, diangkat. Maunya diminum.
Begitu dia mau minum air dari selendang itu, pandangannya tertuju pada seekor anjing yang berkejet-kejet dan ngececeng-ngececeng itu. Ono asu ki kejet-kejet meh mati. Dia terus berpikir, ini pasti kelaparan dan kehausan. Kalau aku yang manusia kelaparan kehausan kayak begini menderita, demikian pula anjing ini. Akhirnya nggak jadi diminum dia. Selendang yang basah oleh air tadi kemudian dipereskan ke congornya. Lah asu kok ke congornya asu itu. Asunya yang mangap-mangap dan melet-melet meminum air itu. Dekne seger dipereskan lagi seger sampai bisa bangun bangkit dan bisa berjalan. Bersamaan dengan itu Allah ridho, dibuka atine wong wedok nakal mau taubatan nasuha, matine husnul khotimah, masuk surga, mlebu swarga gara-gara ngombeni asu. Lho sampean krungu cerita ngene iki terus sesuk sampean ngumpulke asu sak kandang. Lah wong ngombeni asu siji mlebu swarga apa maneh ngombeni asu sak kandang. Pikiranmu rak ngono. Lho seje urusane beda. Perempuan nakal tadi ketika ngasih minum ke anjing. Aku ngomong anjing kudu karo nyawang rono ben ora ngeneki sapa-sapa. Perempuan nakal tadi Bapak Ibu ketika dia ngasih minum ke anjing, dia nggak merasa bahwa itu sebuah amal. Dia nggak merasa kalau yang dilakukan itu sebuah kebaikan. Dene ora rumangsa nek kuwi amal apik, dhek ora rumangsa nek kuwi ibadah. Alah biasa wong ngombeni asu wae. Justru itu yang paling dicintai Allah. Beda karo sampean nglakoni tahajud ning sampean rumangsa bangga, rumangsa mongko kae. Sampeyan nglakoni tahajud gayamu rak ngene to. Lah wong-wong angger bengi mlungker tok ngorak-ngorok ora tau salat. Lah nek aku angger bengi Allahu Akbar, entul-entul jadi tuli-gulik entut gobek-gobek. Cerekal maneh Allahu Akbar, entul-entul jadi tuli-gulik entut gobek-gobek. Tahajud terus aku angger bengi. Hoi. Lek pelacur mau ngekei ngombe asu kan dekne ra rumangsa nek kuwi ibadah. Itu yang disenengi Allah. Beda sampean nglakoni tahajud ning sampean rumangsa mulya, sampean rumangsa apik kok aku tahajud terus, aku salat sunah terus. Gusti Allah gak kudu nyawang. Understand? Ya Allah angel ki. Ya karepku ki ya ngaji sing rondok tuwa sithik ngono lho dalu-dalu. Wong iki akeh wong tuwane nata ati. Mergo sing metu teko menungso iki sumbere kon jero. Kapan atine apik metune mesti apik, kapan atine rusak sing metu mesti rusak, omongane rusak, perbuatane rusak. Ngono lho Bu maksudku. Saman pas wahing kae sing diunekke apa? Alhamdulillah kuwi tandane atine sampean apik penuh dengan zikir. Tapi kalau hati kosong dari zikir nggak bisa seperti itu. Wahinge ya kosong, mek didawakke tok. Ngono tok mek. Malah kadang enek wahinge ki bakso tahu. Nah kuwi berarti isine ati ya departemen perbedokan wis ngono ae. Mulane kita ajak noto ati sik. Lho engko dianggap apa Abah Hanza ki nek ngaji cetek-cetek, nek ngajine ecek-ecek ketengan yo ndelok-ndelok sing diomongi. Kita ngaji di kalangan akademis, beda ketika kita ngaji di kalangan jemburis. Nah aku ngaji no pondok pesantren karo ngaji no nggone pinggir-pinggir desa ngene iki ya beda materine. Bahasanya juga beda. Kene profesional kok. Gak ngene ya gak bertahan sampai tekan saiki. Makasih sayang. Aku bertahan ini juga karena kamu. Meskipun banyak penceramah baru tapi kamu kan tetap sayang ke aku toh. Kamu gak berpaling ke lain hati kan. I love you sayang. Sing tuwek ra usah. Gilane. Enggak ngeten iki bahasa guyon kersane jenengan mboten ngantuk ngoten mawon. Aja terus mbok banding-bandingke, saya juga enggak mau dibanding-bandingkan. Saya ya saya, yang lain ya yang lain. Ngapain kok dibanding-bandingke? Ngono lho maksude. Ora usah aneh-aneh pikiranmu iki, ora usah aneh-aneh sing kaya kae aku ora pengen mancing ngono-ngono kuwi. Kita ya kita, ngapain bahas orang lain. Ayo evaluasi diri kita, yang jelek-jelek kita perbaiki. Understand? Ki maksudku ngene sayangku. Apa wae ayo sumendene dateng Gusti.
Kira nyambut Isra Mi'raj to ki acarane. Lah, ki saiki ceritane Isra Mi'raj iku nek ora tak singgung kok aku mbok rasani kae wong acarane Isra Mi'raj kok ora nyinggung Isra Mi'raj babar pisan ki penceramah apa ki ngono. Lho, iki enek hubungane. Yang melatar belakangi peristiwa Isra Mi'raj itu diantaranya kan Kanjeng Nabi niku rak prihatin, Kanjeng Nabi niku sedih. Kenapa? Ditinggal mati oleh dua orang tokoh dan figur sentral yang membackup perjuanganipun Kanjeng. Mulane tahun itu disebut Amul Huzn, tahun bela sungkawa. Halo? Kok aku nggak diperhatiin? Perhatian nopo sama dong ngingeti ibuke sing rono kae. Kuwi asline kebelet wesan. Ya monggo ndak apa-apa, timbangane brotol ning kono. Ngingeti aku to. Kanjeng Nabi ditinggal sedo dua orang figur sentral dalam perjuangannya Kanjeng Nabi. Sinten? Pertama, Pamanda Abu Thalib yang selalu belani Kanjeng Nabi di saat Kanjeng Nabi dimusuhi oleh orang-orang kafir. Pokoknya kalau ada orang kafir yang mau memusuhi Kanjeng Nabi, Abu Thalib sing dadani, "Hei, jangan keponakanku yang kau lawan, jangan kau sentuh kulit keponakanku. Nih, pamane lho adepono." Gak ono sing wani, soalnya Abu Thalib itu kepala suku Quraisy, suku yang paling disegani, paling dihormati, paling ditakuti di Jazirah Arab. Gak ono sing wani. Loh, ternyata Kanjeng Nabi perjuangannya yo di backup pimpinan suku terkuat. Nek cara saiki yo didukung partai penguasa, partai pemenang pemilu, kursi terbanyak. Yung peyok sampean. Makanya kayak aja kate titik-titik anti pemerintah, anti politik. Gayamu aja ngono. Ya politik yang sehat ku ya penting, politik keumatan, politik kerakyatan. Tapi sama aja salah terus aku mbok anggap ngatok pemerintah, terus mbok anggap apa jenenge ngono kae wong-wong lek komen nggone apa ngono kuwi jenenge. Netizen yang maha benar dengan segala firman-Nya kuwi le. Sing penjilat, wong aku ya ora tau ngene. Ya ora tau. Loh, saya ini malah paling keras lek ngritik nanggone pejabat-pejabat. Takone iki wakil bupati iki le takonono. Lho nggih to nek kula. Nek ra betah ra usah teko. Lho nek ra siap dikritik ya aja dadi pejabat. Dadi bunyai ae. Ki yang ngono ki kepala kantor Kemenak iki. Loh, kalau nggak siap dikritik ya jangan jadi pejabat. Ngono lho. Kowe modelmu nyawang kula kok kaya piye no to mripatmu modele? Hah? Diteruske mboten iki? Ya nek diteruske aku dirungokke. Yang kedua, Kanjeng Nabi ditinggal sedo istrinda tercinta Sayyidah Khadijah yang mempertaruhkan waktu, tenaga, pikiran, harta benda, jiwa, raga, bahkan nyawa sekalipun demi perjuangannya Kanjeng Nabi. Bapak Ibu, di antarane sing modali perjuangannya Kanjeng Nabi niku danane waktu itu paling gede kok Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah itu saudagar kaya raya. Kekayaan Sayyidah Khadijah niku 600.000 awak, kalau dikuruskan rupiah kira-kira 200 triliun rupiah. Jenengan nate ngertos duit 200 triliun? Wakil bupati ora tau ngerti duit semono. Sampeyan tak aturi, duit 200 triliun ki umpama ditukokke dawet. Di Kabupaten Semarang ki banjir dawet 7 sasi ora sat. Lho kuwi semua uang Sayyidah Khadijah digunakan untuk membackup perjuangannya Kanjeng Nabi. Coba nang sedo dua orang sentral yang mendukung perjuangannya wafat. Wis Abu Thalib sedo, Sayyidah Khadijah yo sedo. Kanjeng Nabi susah, Kanjeng Nabi yo wong yo tahu susah. Halo?
Loh, Kanjeng Nabi kan juga manusia, ya bisa susah. Kan manusia itu bahasa Arabnya ada 4 ungkapan dalam Al-Quran yang artinya manusia itu ada 4 redaksi. Tiroke. Pertama al-insan, bareng. Jenengan nek maca Quran menemukan lafadz al-insan, nggih? Hal ata alal insan, mesti sampean nemu ayat-ayat Quran sing modele ana wal asri innal. Nah niku artinya apa? Nek ana insan itu artinya manusia dengan segala totalitas kemanusiaannya. Manusia seutuhnya itu insan, dohiron wa batinan, luar dalam. Sing kedua nganggo redaksi annas, bareng. Nah, contoh yang paling gampang, qul a'udzu birabbin. Napa artine? Nek annas itu artinya manusia dengan karakteristiknya, dari segi karakternya, dari segi akhlaknya, moralitasnya. Wonten melih ngangge al-bashar, bareng. Ini artinya aslinya kan kulit, manusia dari segi kurikulum desainnya. Ah ngerti pora diomongin ngene iki. Bentuk kedadiane. Nomor sekawan Bani Adam, bareng. Manusia dari segi genetiknya, bahwa semua manusia keturunannya Nabi. Kullukum min Adam wa Adamu min turab. Kalian semua berasal dari Nabi Adam dan Adam terbuat dari tanah. Mulane nek enek wong iki apa desane Banyu Biru nggih? Desane napa? Gilang. Nek enek wong Gilang, enek ibu-ibu Gilang kok rungokne to sayang. Manusia berasal dari Nabi. Ya Allah, manusia semua ini keturunannya Nabi Adam dibuat dari tanah. Mulane lek enek ibu-ibu Gilang ini hobine kok blonjo, mungkin dia terbuat dari tanah pasar. Iya, hobine belanja kok. Enak ibu-ibu kok hobine utang, ya mungkin dia terbuat dari tanah bank. Deh. Enek wong Gilang ini angel dijak guyu, nyaprut, betutut, merengut ae. Mungkin dia terbuat dari tanah kuburan. Ora kena dijak guyu. Enek wong modele resek, wong sak kampung sak lingkungan itu tau dijak padu kabeh. Enek ngono ku, ambek kene ra cocok, ambek kono ra cocok, ambek kene ra cocok. Mungkin dia terbuat dari tanah longsor. Tukang gegeran kuwi terbuat dari tanah sengketa sing sertifikate urung beres. Nggih. Kanjeng Nabi wong kok ya susah. Bapak Ibu, Kanjeng Nabi ketika susah, ngono ku karo Gusti Allah ora kok dikongkon nggone tempat-tempat wisata. Ora kok dikongkon jalan-jalan no pantai, mboten. Ning dipun Isra Mi'rajaken, diunggahne nang langit. Lah ini ilmu yang kita dapat apa? Kita kalau menghadapi kesusahan, menghadapi masalah apapun, solusinya solusi langit. Unggahke ngono lho, unggahke ning langit, Bu. Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajke kalih Gusti Allah diunggahke mriko, solusi-solusi langit. Mula sampean niku lek duwe problem, duwe kasus, duwe masalah, langitkan masalahmu, langitkan problemmu. Kae curhate nang Gusti. Kowe nek sujud kae nang nangis ngguguk-ngguguk, tumpahkan semua persoalanmu, curhatkan kepada Allah. Beres. Orang saiki curhate lewat status. Anggen duwe masalah apa nggo status. Wong ora cocok karo tanggane lewat ngarepe omahane ya dige status. Setane lewat. Ngono kuwi terus dikomen ambek kancane, "Sapa to, Mbak?" "Sapa neh ya wong kae," ambek meringis ngono. Enten mboten sing ngoten niku? Enten, aku ngerti pokoknya wonge klambine putih. Ya ngerti wonge saiki lungguhe sikile slonjor. Langsung ditekuk sikile.
Lho kula jenengan ket biyen ket mulai alit wis diulangi kok kalih guru-gurune, kalih wong sepuh-sepuhe bahwa sandaran itu kepada Gusti. Mulai alit lampun diulangi, arep ngopo wae maca berarti sandarane dateng Gusti. Ayo to Bu jawab, aja ngingeti cah cilik-cilik kuwi bar nguyuh kabeh kuwi cah papat kuwi. Ya mbah kebelet kok bareng. Weh nah lungguh nduk. Nah Cahayu, nah duduk. Diteruske mboten? Pertama Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajkan berarti kita sandaran harus kepada Gusti. Kalau sampean mulai cilik wis diulangi kalih tiyang sepuh kalih guru-gurune bahwa sandaran kepada Allah buktine arep ngopo wae termasuk arep mangan maca Lho berarti sandarane dateng Gusti. Bakdo ngopo mawon, bakdo nopo mawon termasuk bakdo dahar macane alhamdulillah. Lho, nek duwe janji karo wong muni insya. Berarti senderane dateng Gusti Allah to. Nek rumangsa salah, rumangsa dosa muni astau. Melihat hal yang mentakjubkan masya. Mendengar berita telah meninggal dunia kepala kantor Kementerian Agama Kabupaten Inna Kabupaten Amerika. Kok ketoke wedi. Loh, ini kan berarti kita diajari untuk sandaran semuanya kepada Allah. Baleni meneh, arep ngopo ae maca bakdo napa mawon alhamdulillah. Rumangsa salah, rumangsa dosa inna astau duwe janji karo wong insya. Loh, ketok bokong guwedi subha. Mendengar ada berita kematian inna sandaran langit. Loh ini kita dikasih ilmu loh ya. Mulane nek ono gerhana matahari atau gerhana rembulan, Gusti Allah ora kok merintah ambil teleskop Hubble. Adakan penelitian ilmiah tentang astronomi dan apa jenenge astrofisika. Mboten perintahnya apa? Solusine apa lek ana gerhana? Salat gerhana. Lho iki peristiwa langit. Peristiwa alam ini, peristiwa alam. Kalau ada gerhana, ora dikon mengadakan penelitian ora, salato, sandaran dateng Gusti. Nyaho to sayang. Kayak ana bencana, kayak misalnya gempa bumi, terus ana gunung meledos. Dor. Gunung meledos kae. Apa? Lah gunung meledos ya ngagetke. Masa ana gunung meledos kok trut nyodor ngono kuwi. Apa sampean melu kaget? Rasain. Aku emang sengaja ngagetin kamu, wek. Iki merem soal iki penyanyi siji iki. Wong kene petentengan nerangno ben melu ngrungokne ngaji kok dhek ngene. Iki sing lemu dhewe pinggir iki lho. Bareng aku dor dia langsung ngene. Nih, kayak neng bencana gempa, neng bencana gunung meledos dikengken kunut nazilah. Berarti sandarannya datang Gusti. Nek enek wabah penyakit itu kon ngakeh-ngakeh ndonga li khamsatun utfi biha harral wabail. Lah rezekimu kok seret kowe mara kiai, mesti karo kiai dikei solusi apa? Salat duha, maca surat Waqiah. Utange akeh. Ben cepet lunas kowe mara kiai, yai utang kula kathah kersane cepet lunas. Wacake ayat kursi ping 1000 tanpa ambekan. Kaya lunas wong-wonge. Ngono. Bapak-bapak, bojone kok cerewet, kowe mara yai solusine wacake summum bukmun umyum fahum la yarjiun. Kowe padahal asline bungkeman cangkeme kirek kowe. Lah nek wong wedok cerewet kok diwacake kuwi berarti wong wedok cerewet iki statuse padha karo lagi dikongkon macake kuwi kok
summum bukmun umyum fahum la yarjiun. Lho, sandarane langit. Asli kuwi aku tau diijazahi wong. Bapak nek bojone cereweti nek pengen waras cerewete gampang, Pak. Ya ana suwukan Jawa, Pak, tapi cos pleng. Asli wis tau tak ijazahno wong sak pirang-pirang mandi kabeh. Kuwi syaraté ngenteni bojomu turu, Pak. Kuwi disuwuk. Nah, sing paling ampuh iki nek turune pas mangap kae. Kuwi bojomu jenenge sapa? Misale bojomu kok jenenge iki sapa Rontiah. Umpamane kok ki nek pas bojomu turu wis tanek mangap kae. Saman cidheke Pak, terus saman wacake Bismillahirrahmanirrahim. Cilika cilikem. Bumi mengo, cangkeme Rontiah mingkem. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sebulke Pak. Tapi alon-alon ae Pak, engko nek banteren melek wonge apa? Tambah dadi Pak. Asli iki wis tau tak ijazahno wong-wong mandi yo. Bu, mangke jenengan sare kok krasa lambemu isis. Kowe berarti disuwuk Bu kowe. Ya Allah ya Karim. Lali. Bojomu cerewet apa? Engko metok aku engko tak kei ora entuk ditulis soal iki nek ditulis ora mandi iki. Nek ditulis ora mandi. Nek peristiwa-peristiwa alam solusine solusi langit. Mulane sampean salat ya sampean ketoke mbisiki lemah to. Sampean salat ya mek mbisiki lemah to. Pas wayahe sujud iki lho. Ya Allah gak direken aku. Sampean salat pas sujud niku nyungsep to sampean. Bisiki lemah kuwi sampean. Ya meng bisik-bisik wong sampean mek maca sup sup sup. Lha kuwi bisikan ngono tok kuwi lho. Langite iki goncang perkara sampean bisik-bisik lemah, menggetarkan ares, menggetarkan langit. Mulane lek bisik-bisik aja banter-banter. Kowe nek sampean maca sujud ke maca tasbih kok subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ambrol engko langite jebol kae. Wong sampean trimo bisik-bisik tok sup sup sup. Kayak wis menggetarkan langit kuwi. Ya Allah. Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Karim. Hei Bapak Ibu, waduh waktune niki mboten nyekapin niki. Jane sampean ki urun pira to jane? Oh nyumbang 2000 rewel. Kuwi lho sing panitia kalungan keplek lho nyumbange 2000 mekan kuwi. Rungokke sik tak tambah sithik lho kula nek kula gak apa-apa, tapi Bu Wakil Bupati benjing banyak tugas ngantor, apa maneh kepala kantor Kementerian Agama Kabupaten. Esoke turba-turban nggone KUA kae ngecek datane kae, tugase akeh. Saiki terus lali ambek aku gayane. Padahal gek biyen tukang gawano koper kuwi. Rasa menggaya sampean. Yo, nah aku yo melu ngerekom manggite ndekne lungguhno kene iki rumangsane. Aku sing ngerekom. Nang Mekah tak kokon gawakno koperku gawakno. Nggih. Ayo Rene ngopi aku kancani. Nah kula nek bengi-bengi kan piyambakan Rene kancane to. Hei Rene ngopi aku kancani. Iki tak celuk iki. No, saiki dadi kepala kantor. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, saiki mulane kenging napa to Kanjeng Nabi Isra'e niku apa lek ngarani kok mboten langsung munggah Isra Mi'raj niku? Tujuannya kan arep munggah toh. Kok mboten langsung minal Masjidil Haram ila Sidratil Muntaha. Wong tujuane arep rono kok. Ngopo kok nganggo minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa dulu?
Kok pakai perjalanan horizontal dulu, kok nggak langsung vertikal? Ki ngerti pora ya aku nganggo bahasa ngene iki. Soalnya wong kene iki ayu-ayu tapi pinter. Maksudnya pinter bantah. Kan ya tujuannya meh arep munggah mriko to. Lah langsung po, langsung ke nggone Masjidil Haram, langsung munggah langit sapitu, langsung Sidratul Muntaha. Kenapa kok pakai transit? Kok pakai perjalanan darat menyamping dulu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa? Gini nggih, ringkese ngeten. Sing perjalanan ke atas vertikal niku simbol ibadah mahdhah, ibadah ritual hablum minallah. Nah, yang perjalanan menyamping horizontal itu simbol kok simbol sampean. Simbol ibadah sosial, ibadah muamalah hablum minan nas. Artinya Islam bukan hanya vertikalitas tapi juga horizontalitas. Islam bukan hanya agama ketuhanan tapi Islam juga agama kemanusiaan. Islam bukan hanya mengatur hubungan dengan Allah saja tapi Islam juga mengatur hubungan dengan sesama manusia. Islam bukan hanya agama teologi tapi Islam juga agama sosial. Understand? Bahkan sebagus apapun hubunganmu dengan Allah, kalau hubunganmu dengan sesama kok jelek, maaf gak diterima ibadahmu. Gua walaupun sholatmu khusyuk, usolli usol kale takbiratul ihram ngangkat tangan ke nyengkah kaya kiper, saking khusyuke lah sendakep nganti melungker kayak Allahu Akbar. Dek, tapi hubunganmu karo sedulurmu dhewe elek. Gara-gara pembagian tanah warisan kaca eming semeter le ora takonan karo sedulure. Wonten apa mboten? Enek wonge desa kene pokoke RT 3 omahe madhep ngalor. Nemen kayak kaca semeter ya ora rukun karo sedulur. Woi, kembok olehmu wiridan olehmu zikir kae la illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ning duwe utang kancane ora nyaur. Ayo wonten napa mboten? Enek wonge kudunge coklat. Gayamu leh illallah utangmu ra mbok sauri nganti dawir lambemu kae. Kelek maca wiridan subhanallah gua kowe to lunga haji tiap tahun budal umroh seminggu ping 5 omahe Mekah kok wek apane sing ra iso. Gua kabeh ibadahe. Deh, Islam itu bukan hanya mengurusi hubungan dengan Allah saja, tapi juga hubungan dengan sesama manusia. Mulane semua ibadah itu nanti poinnya hablum minallah harus bagus, hablum minannas harus bagus. Ngono lho. Kabeh, makanya itu sampean teliti. Perintah Gusti Allah niku kabeh ngono. Di semua ibadah ritual pasti terkandung nilai sosial, dan dalam semua ibadah sosial pasti tujuannya untuk meningkatkan ritual. Guys, muga-muga paham. Woi, tingali to, salat ya ibadah paling pokok niku rak salat. Niku dimulai dengan takbiratul ihram, bareng niat Allahu Akbar, mengagungkan Allah, itu simbol hablum minallah. Salat terakhirnya salam, assalamualaikum warahmatullah, noleh nengen, assalamualaikum warahmatullah, noleh ngiwa. Tenggen kula niku wong salat sampai saiki nek salam ya sik noleh-noleh. Ten mriki pripun kabare? Oh, sami berarti nggih. Mbok menawa kok apa-apa regane larang terus wayahe salam moh noleh. Wayahe salam kok metenteng, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jadi anake kok ora noleh to, Bu? Apa-apa larang kok noleh-noleh. Lha kuwi simbol hablum minannas.
ken oleh ngiwa oleh nengen assalamualaikum warahmatullah sapa wae sing nang sisih tengenku tak dongake selamat oleh rahmati Allah. Loh berarti kan menebar keselamatan kedamaian untuk orang yang di samping kanan. Assalamualaikum warahmatullah noleh ngiri sapa nang sebelah kiwaku kabeh tak dongake selamat oleh rahmati Allah, menebar kasih sayang kepada sekeliling, berarti simbol hablum minan nas. Cobi Al-Qur'an ki bukaan pertama dibuka dengan suratul Fatihah, isine muji lan donga marang Gusti, simbol hablum minallah. Terakhir Al-Qur'an ki susunane terakhir apa? Qul a'udzu birabbin, simbol hablum minan. Delok to kabeh ngono ibadahe. Ramadan kae baru malam pertama wis kon traweh, dereng poso lho wis kon traweh, niku simbol hablum minallah. Ramadan terakhir bayar zakat fitrah, bagi-bagi beras nang gone wong, hablum minan sedaya wis. Kayak nek ayat Quran kayak bahas salat mesti gandengane zakat. Salat hablum minallah, zakat hablum minan, aqimus shalah wa atuz. Salat hablum minallah, zakat hablum minan. Wong haji yang ngono, haji umrah diawali dengan ihram. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi. Di akhir hablum minallah berarti nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Ditutup dengan tahallul, mencukur atau memotong rambut kepala, berarti hablum minan ndas. Ya yo ndasnya nas. Iya. Makanya banyak hal yang sangat Allah sekali ketika terjadi suatu persoalan karena tidak mampu, maka solusinya diserahkan kepada hal yang sangat manusia sekali. Ya Allah, iki asline pelajarane wong dhuwur asline. Cuma yo piye yo aku wis piye to ngene iki nek ora disampaike iki yo kudu disampaike. Ada hal-hal yang mestine ngene, maksudku ngene sayang ya, rungokno sayangku sithik engkas bar iki nang aku tak bagi-bagi sarung cap. Ngene lho maksudku, sik to sithik engkas ngene. Kok kathah mboten napa-napa. Kowe ora ngrasake aku dengkleh ngono apa piye? Asline ki urusan karo Gusti Allah. Tapi kalau tidak mampu karena suatu hal, lo itu solusinya enggak dikembalikan kepada Allah, tapi dikembalikan manfaat kepada manusia. Tak tekoki jawab sing buanter, poso niku urusan kula sampean karo menungso apa urusan karo Gusti Allah? Sip, semangat, seneng aku baleni meneh. Poso niku urusane karo menungso apa karo Gusti Allah? Top. Saiki ana wong desa Gilang, sampun sepuh ya suwane, mboten kuat poso. Lah ngene iki gantine istighosah napa fidyah? Lah fidyah berarti beras. Beras itu dikekno Gusti Allah apa dikekno tanggane? Padahal poso iki urusane karo Gusti. Ketika tidak mampu karena suatu hal, lho tebusane ora kok dikon donga, zikir, tahlilan, yasinan, istighosah sing balike ning Allah. Mboten, gantine beras. Manfaat kanggo menungso. Paham? Maneh wis mulai paham, seneng aku iki. Haji niku urusan karo menungso apa karo Gusti Allah? Gusti Allah. Saiki ana wong haji pas ihram melanggar larangan ihram. Lho niku tahli apa tebusane ora dikon khataman Quran, ora dikon zikiran, ora dikon istighosah, ning dikongkon bayar dam. Dam berarti wedhus disembelih, daginge dipangan. Sapa ngomong abahan zameng? Lah iya wong urusan haji ki urusan karo Gusti Allah, tapi ketika tidak mampu solusinya dikembalikan kepada manusia. Understand? Mulane saiki, mulane iki wong nglakoni ibadah karo Gusti Allah tapi ragate kok zalim karo menungso, Gusti Allah ora geduga. Contoh ana wong haji nganggo duit haram. Haji urusan karo Gusti Allah tapi duitnya zalim nang wong. Idza qala labbaik Allahumma labbaik, orang itu baca talbiyah nangis kaya apa? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Apa kata Allah?
la labbaik laka wala sa'daik. Ora labbaik-labbaikan. Labbaik apa duwe anakan mbok gorene. Kowe nekek gulune tanggamu kuwi. Nang anake duit nggo lunga haji. Enten mboten tukang anake duit? Aku wis ngerti wonge manggon RT piro, omahe madhep ndi aku wis ngerti. Wis ngerti aku, iki enek korbane klambine putih. Salahe rentenir yo mbok utangi, salahmu ketekek kowe. Halo. Malah kae enek cerita wong lunga haji nganggo duit korupsi kae, pas balang jumroh kae, balang jumroh kan simbole balang setan to. Lah krikil sing dienggo ngantemi balik terus kok. Padahal wis diwacake bismillahi Allahu akbar, cetak ora mlebu sumuran, mencelat watune. Jukuk meneh bismillahi Allahu akbar, cetak balik terus. Penasaran to ki opo ki diantemke kok balik terus. Bareng dijukuk ditingali ana tulisane, maaf sesama setan dilarang saling lempar. Padha setane antem-anteman. Mergo apa? Zalim ning wong. Bu, apik kaya ngapa ibadahmu. Mati sampean pas sujud nang gone masjid, ning sampean ana masalah sithik karo tangga kok duwe prinsip ora tangga-tanggonan rapat. Gara-gara perkara sithik karo dulure dhewe kok ra dulur-duluran rapat. Walaupun matimu pas sujud nang gone masjid, Allah ngelaknat, ora diterima kabeh ibadahmu. Lho Kanjeng Nabi lho sing dawuh, yamkutullah qati'ar rahim walau mata jaufal Ka'bah sajidan. Senajan nenek wonge matine nang jerone Ka'bah nuju sujud. Panggonan paling apik, sikap dan posisi paling apik, matine iki nang jerone Ka'bah nembe sujud. Ning karo sedulure ora rukun, karo tanggane ra rukun, gara-gara nek masalah dilaknati Gusti. Matine dianggap suul khotimah. Naudzubillah min. Wes jam 12 iki. Kok iso dereng lah aku nggawa iki. Rumangsamu aku ora ketok ngono apa piye? Bahkan niki wis jam 12:07 menit. Hah? Sop apa? Jamnya kecepatan. Kuwi jamu kuwi. Ngece. Seingat saya undangan di Gilang sini Banyu Biru itu tanggal 17. Nah kalau udah lewat jam 12 malam berarti kan udah masuk tanggal 18. Berarti aku ceramah no kene iki rong dino. Tanggal 17 karo tanggal 18. Tambahi apa? Tambahi abab kuwi. Dan saya udah 4 hari belum pulang sayang. Alhamdulillah jere. Pokoknya aku bulan ini jan masya Allah Mas Bagus. Aku bulan ini jan masya Allah. Kemarin udah seminggu ndak pulang Jawa Tengah. Padahal ya sekitar Magelang, Temanggung, Wonosobo, terus nganti tekan Brebes, nganti tekan Cirebon. Habis itu Kalimantan Selatan, terus Riau, seminggu lagi nggak pulang. Ini 4 hari nggak pulang. Baru ini mau pulang ini nanti. Ya iyalah. Yang tak terus ke iso tayengen aku. Ora mulai. Oke ngawur kowe iki. Rumangsamu kowe tok ngono apa? Sembarangan iki ngomongnya. Astagfirullah.